perbegawan Curikono to serep nyawamu kowe. Ayo patosan pradesamu. Iki sawarga. Iya, dasar Paranyata kowe sapa? Lho kowe ora tepung karo kowe kok piye? Kowe ora tepung karo aku iki piye? Aku eyangmu Cemara Sewu ya Grojogan Sewu, Begawan Curikono to. Tilas Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Ola iki Kanjeng Hyang Baladewa. Ya, dasar Paranyata malah tak sisanke dosamu. Adimu lanang Kanjeng Hyang Dwarawati sing ngedani karo wong tuaku Prabu Stijaba Narakasura. Nggih, Prabu Kresna. Kon tekan ngarep aku tak bondo tangane tak kincung sikile tak leboke pakunjaran. Gedine tak go keset sirahe munggah sare. Piye? Aku dikundangke ratu galak dhewe sak donya. Ora ana sing wani karo aku. Ning biyen, saiki aku wis tuwa. Aku jane moh nesu. Mula aja nganti kowe gawe nesune mbahmu Mandura ayo tak kanthi ning negara Ngastina. Ora sudi. Aku gelem manunggal ning negara Ngastina. Yen wis nggo keset sirahing Ratu Ndarawati. Muni piye? Kekeset Ratu Ndarawati. Iblis larat ora ninggal karo gerangamu. Kowe wani karo perbegawan Curikono to serep nyawamu kowe. Ayo patosan pradesamu. Wah tekan adi jaga-jaga. Saya bakal tekan diburi. Ora bakal mundur senjata. Jayasena, apa Mbah? Mbahmu wae tilikana. Ngapa to? Wis tuwekan, tandange isih kaya ndek nalika nom. Kae ngelikar megap-megap ae. Neng apa, Mbah? Sae. Putumu Jayasena. Anak Antasena, Mbah. Ana wis pasir. Omong apa, Mbah? Omong dasmu. Ada pasir apa ya? Ada pasir apa ya? Wong sampeyan kira gagas ro umur kok, Mbah. Nek biyen jaman enom kondange critane Prabu Baladewa ki nek nesu ngedapi-dapi ya saiki nesu isih medeni ning napas wis ora kuat. Ana mandas matos ya. Oh iya. Balik sangat rekam lah. Ye, entek napase to, Mbak. Ngombe. Jayasena, piye? Golek ngombe. Yo. Aduh. Sing pirang persen? Ah, soral. Ayo Tangu teh. Ndang endi? Oh, ndang endi? Ngopo Jayasena? Simbah Cemara Sewu nesu ning napase ra kuat ngelekar. Kowe kono apa? Kon njuwuke banyu. Arep ngombe. Diteri kono mesake ndak modar. Modar dasmu iki berarti. Ada yang ora ngono. Ora dara cangkeme elek. Oh iya. Aduh. Nek mbiyen percaya aku, saiki rak napas sing wis ra kuat. Nyombah ngunjuk. Aduh, tutupe dicopot. Oh iya lali. Lali kok ya. Wes seger. Aduh napas. Waduh napas. Aduh. Jayasena piye? Pijeti nang sikil. Hah? Pijeti nang sikil. Pijeti nang sikil. Oh iya, mbahmu soalnya kesel. Pijeti nang sikil. Ih, kowe. Yo, waduh. Simbah-simbahku ki jandro rewel. Ngopo kowe? Mijeti simbah.
Kowe anak Antasena, ora tak gadang dari tukang pijet. Nyun ngapura, Mbah. Minggat. Yo. Jasena. Ora mijet ya iki. Oh, mijet Jasena. Yo. Wah, su. Waduh. Waduh. Apik, ngono kuwi apik, ha. Ngono kuwi apik. Ora megap-megap arep mutar didak garse. Mula sok meneh kuwi gagas karo kahanane. Wis tuwa rasa sok pamer. Kowe iki napasmu wis ora dawa. Dadak nesu-nesu. Kaya kelingan isih dik nom. Wah, ben sing enom-enom sing tumandang sing gerang rasah. Ajar kowe kok men ketok ngono lho. Men putu-putu kuwi do weruh nek tilas Ratu Mandura iki pancen nek wis nesu medeni tenan. Saiki wis ora medeni. Saiki wis sompong. Utawa jejering macan wis ora diuntu. Lha malah apik to. Wah, ya minggir. Minggir e. Lenggan kono napase men bali. Aku wis tuwa to Werkudara. Lah ya wis. Aduh. Wis saiki kuwate mung pisan Werkudara. Pernah iki ragane wis ora bisa. Juju abah. Wah, sawarga tak cekele.